Itu mana sapa, Lus? Saya bapak ngene. Oh. Ayo nang kelas saya kan wis masuk ya. Ayo. Jendela. Saya pelajar. Telu. Enake dhewe iki ngerjakno bahasa Jawa ndek ndi ya? Merai opo ya? Bukune lho ndak ono. Mamu wis engko teko sekolah ya? Ya wis jam piro? Berapa wis? Ya wis. Aku gak dijak. Kamu tekan diae. Kebelet to. Oh, kene lho. Kan absen ambek Lucy wis turun dingno lek ngerjakno bahasa Jawa iku nang Lucy kebal sekolah wis apa gak? Balik sekolah. Jam loro. Ya engko tak SMS e. Iso aku biar tak takon makku. Ya wis. Aduh ya, omong ngono Fani ya. Fani nangis e. Iku wani ning ndi? Yo gak tau nih antara iku lan dijawab apa. Iya. Ya, kan kok dhewe gak ero dadi lek kok ono arek situ. Nah iya, apa terus? Apa ya? Apa ya? Nah, Apa? Apa? Oh, iki ya apa sih? Ya. Memang apa ya enak ini? Untuk aku sih belum tentu ya. Aku iya sih loading. drama Korea. Iya. Woi, apa iku ya? Apa ceritanya? Mbuh. Iya, kan dia. Tekan dia yang iki. Aku mangan ning kantin tak luwe. Mbak Beja. Makan tok ae. Dibolehan kene mah kok jebus ya. Nggak drama apa iki? Ayo mikir. Mbok wis diweket. Iya, melusi. Jam 2 ya. Bisa apa ndak? Aku tak ibu. Engko rek, gak iso SMS ya, atau telepon. Tak call. Kau salah. Gue HP mati orang ini tadi. Call tak pernah. Dulu Maya ya. Nah, iya. Ya apa iki? Engko nang ngomong tenan ya. Jam 2, tak ngene lho rek awas aku jauh lho. Wis. Hehe, balik. Ini pamnya ning kono gak cuma pindah aja ya. Mana kelanjutan Saya aja lali. La
balik aja lah sore. Balik aja besok aja wis. Bapak kita ya balik. Balik. Saya halus. Aku balik ya. Tetap sak menten drama kelompok kalih niki ndang amal. Mari Hari Pratama, Kula Lusinur Khairah, kula Koridatul Badriyah. kula Sita Basar. Yen wonten kekeliruan utawi kesalahan kula nyuwun pangapunten. Matur suwun. Matur suwun.